Bro delok bro banyune kalen seko winclong. Ya kaca ya. Iya ya. Ikane gak enak tapi. Iki. Ya. Menuju kolam renang. Maka bisa renang. Ya lu stop. Kolam renang ya. Terus Adem. Adem kaya nang gone lho, nyapa tas. lah iya nek adem mentase dede do anu nyemplungne. Siang anu. Parkirnya kono. Parkirnya kono. Nang ngene tenda-tenda iki lho. Nang parkiran wong nang kono bodho nang pinggiran. Nang tenda-tenda nang kono. Sing tinggo nginep-nginep lho. Apa dhisik ya? Karo Al ya. Iya, adik cilik. Karo Radit bareng. Adik cilik. Gak Radit iki nang anu Sambang. Apa? Renang guyu lho, Dik. Guyu lho. Ha. Renang. Dik ben renang. Karena Kudune iki ya wis diwarai kudune. Kudune. Jane demen orang gue saleh. sikile di anu pas. Sial Pak. Lalu ya? Jadi dua sembarangan kan. Oh, udan bro, pas nang puncak udan iki. Hei. Ayo raksasa. Ayo raksasa. Kaya nang olbak ya rawan nyemplung kan. Nek malah tapi dhuwure nek payone. Ya ning kono dhek ning kono dhisik. Bapak ya sikile lainnya. Mati. Usik to sebentar lagi. Beramane itu ya. Yun meh ora apa-apa. Beramane. Karo sangkloke. Lalu ini minum. Satuan lagi. Oke, bro. Oh, tatuan.
Iya. Iya, ini pasti. Nah, ini terus kalau sakit dari ini mau masuk tidak baca kan karena di sini. Habis dia lagi masuk terus. Bro, saat ini aku sedang berada di puncak bro, puncak Jamu sih. Oke, situasi jam 3 bro. Yang ini kan mendung bro. Becek bro, becek jalannya. Ya ini bro. Ya, ini. Di sini kono panas bro. Gitu. Kono ke panas. Tapi kene kabut mendung. Di suasana nih. Di tempat asar bro. Kok ini lebih baik. Lah adek mau kan yang kana bro. Kayak nggih mau makan siang mau ning kono kae bro ning ngisor ya. Aku berada di tempat. Krik. Terdengar suarane gareng ipung wong Jawa nih. Gareng ipung. Hujan bro. Hujan, suasananya hujan. Tinggal cek cerah panas ngono. Mungkin ngono kae sine bro. Kayak sing ketok nungul. Ya ngono kae. Kayak sine mungkin ngono kae. Ya wawang ngeting sor. Ini suasana mendung. Apa dana ya bro? Dana apa? Ya guys, balik nggone. Antara ndang balik. Iki ngenteni bocah-bocah bodo selfie-selfiean biasa kan. Penampungan banyu air bersih ning kene. Iki ndik buak ning sor dukno lho kae. Iki dalane sik becek ya.